Sopo iki? Aseme bagus banget ya. Sopo iki? Brengose ya ampun nun aku kalah. Nun aku kalah kenthel. Ketel kok kentel. Heeh, kenthel. Sapa Mas? Setyaki. Setyaki. Yo, Nyampuh aki cilik. Cilik ning ngampuh, ya ampun, cilik ning ngampuh. Mbangane gedhe ra digdaya. Awulung cilik ning ngampuh. Atos to, Mas? atos. Ya ampun, marai gregel ya awakku. Sopo? Sukini, Mas. Sukini. Kok lanang brengosen? Nek awan sungkono. Nek bengi Sukini. Awan rubengi kok beda. Anu menurut kebutuhan, Mas. Iki kan malam. Arep ngopo mrene? Nabrak wong Dwarawati, wong Mandura sing gabung dadi siji. Ayo, amuk selamat aja merata imbangan pada. Pelak atas pisan dis ngono gletak ya ampun, nek wis gletak aku ra kuat ya ampun. Ya ampun. Kowe iki jane lanang apa wedok? Mana kebutuhan, Mas? Nek aman ono kerja bakti ya dadi lanang. Nek bengi ya wedok to, Mas. Ya perang yuk. Ayo. Kaya apa aku sing tekani pati? Lho, perang kok nganti mati ya aja lah, Mas. Perang nganti lemes wae cuma. Suwe-suwe kok ngilani. Masa aku gilani to, Mas? Mas. Mas Setyaki ya ampun ganteng banget, cilikne ganteng ya ampun. Ya Mas ya, perang ya. Ayo to, wis setengah loro masa ora ana sing perang karo aku ya. Tak korting wis Mas ya. Ayo Mas. Gilani.